Jenengan ngladeni bojone iku ganjarane padha kaya sedako. Jenengan gak iso sedako dhuwit, sedako ngono sedina ping 7 ta ping 8. T toto B basa TBT. T sing terakhir niki napa? Tawa. Napa, Bu? Tawa. Tawa niku napa? Nggih, ya tawa, Bu, nggih. Tawa niku menawarkan diri. Mas ngersakaken napa mboten? Jenengan ngladeni bojone iku ganjarane padha kaya sedako. Jenengan gak iso sedako dhuwit, sedako ngono sedina ping 7 ta ping 8. Gak apa-apa, tapi syaratnya karo bojone. Kok salah paham nang pinggir dalan. Mas-mas gak sedako ta? Gak oleh, kudu kali garwane. Dadi hubungan kali Gusti Allah kudu apik, hubungan kali sesama manusia nggih kudu apik, kali garwane sing apik, kali tanggane nggih sing apik. Tiap mriki nek kali tanggane nggih rukun-rukun nggih. Rukun. Rukun, alhamdulillah tak delok ket wau ket kula ndugi sampe saiki ya gak ono sing pentung-pentungan belas. Insyaallah rukun kabeh, gak usah eker karo tangga sebab ore boto tong. Tangga ono repot jaluk tolong. Disaut tangga, ayo ono repot jaluk tolong. Masih ono sing gorong nyaut, ono repot jaluk tolong. Teng rumah sakit sing nyambangi. Numpak penduso sing mikol. Mayite nglilir medeni. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah Yasin Habibillah. Kadang kan wonten tonggo sak tonggo gegeran. Wonten apa kata? Tonggo sak tonggo rasan-rasan. Wonten apa kata? Sing biasane rasan-rasan iku bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane kakean ngomong iku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Maka nenek ana wong kakean ngomong biasane diarani lambe lanang. Tonggo sak tonggo iren-irenan duwe omah apik diireni. Eh, sing banter tonggo-tonggo sing gak melok cek kerungu. Duwe oma api diireni, omae elek kadireken, duwe gelang gede dipamerno, gelange karek disetepno, jejate. Salatullah salamullah Rasulillah. Salatullah salamullah alayah.